Golek ngalor ngidul ketemune nang kene coro-coro. Wah, aku ki Patih Mandura kok ming kon nyekel wong edian-edian. Bareng ketemu Petro karo Bagong. Ora iso ngampet guyu aku. Rupane ya pancen do apik-apik tenan. Ora. Hai! Patih ora nggih tata krama. Temu sapa-sapa kok. Antel sisan kowe. Muni ana. Wanggre sing guyok jejeli sandal cangkem. Gong ora kasar men sengit aku. Wah. Aduh ora iso ngampet aku. Waduh Bagong getake matane kaya arep cepling-cepling kok. Ora wedi nek gogrok matane. Waduh. Badhem apa, Gong? Botol AO. Mangkel AO. Ora percaya, Tru. Sirahe Pragota ki empuk berarti. Wah, setan. Patih dibandem botol sirahe. Weh, ora sopan kowe. Heeh. Muni ya. Bandem seker. Seker. Iki apa? Seker kok ya entuk seker, Pak. Aku nek sangu werna-werna kok. Petro, Nun. Oh, mulih ora. Mboten kaya bali nggih nek pun bareng Pandhawa mundi pustaka Jamus Lima Sada. Ya nono, aku sing meksa karo kowe. Oke, ajeng-ajak napa? Dajar, Gong. Yuk. Wis ora ana ampun nek. Heeh. Yudu bendara ya ming tepung ngono wae. Ha iya. Kira-kira arep ngwedak dhewe diajar wong loro terus. Ya. Wah, ora wedi aku. Kulo ora wedi. Bah. Ora wedi. Ora wedi ya, Tru. Padahal nggon aku ana lho cacile tak onone mati. Oh, medeni ora. Koko Prabu dereng ngantos paripurna anggen kula nampi sabda pangandika paduka menika kadidene wonten sowanipun Panakawan Petruk ingkang abyantura ngersa paduka tuwin ingkang rayi Koko Prabu jagat pasisaning Bathara Wayah loro jagat kula ugi kaget Yayi dene Petruk sowan mongko tanpa tinimbalan nanging Petruk menika panakawanipun para Pandhawa, Petruk menika panakawan Ngamarta. Mila awon saelepat leres tumuli katimbalana menapa wigatosipun sawanipun Petruk wonten Praja Ngamarta. Koko Prabu lenggah ingkang langkung prayogi. Kula nedhi andangu dhateng sawanipun panakawan Petruk. Yai Prabu kula semanggahaken. Petruk kantong bolong sawise asu ingkang dadi napas sasat ingkang dadi riwe. Padha rarja sapraptanira Panakawan Petruk kantong bolong nun amit pasang Kalimantabe tinebena ing ladoni dumawahing tawang tuwang sinuwun linepatna ing tulak manu menawi wonten lepatipun ingkang abdipun Petruk diagung pangaksami jar kula menika namung Panakawan kula menika namung batur menawi wonten lepat anggen kula sowan kiranging tata krami kiranging unggah-ungguh nyuwun pangapunten kula ngaturaken sembah bekti kula kunju. Iya Petruk ndak tampa. Ora liwat pangestu ning sun tampanana kula pundi nggo jimat paribeh dayana ning kasantosan amawakono kabagyaning gesang kula. Panakawan Petruk iya prayoga nunggon mulunggu. Nun nggih sampun boten kirang prayogi sinuwun. Panakawan Bagong padha rarja sapraptamu Panakawan. Berkah pangestunipun sinuwun Prabu Darma Kusuma nering sambikala sowan kula tebih saking Rubeda kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk
Menawi wonten klentah-klentunipun anggen kula ngabiyantara jer kula menika namung batur, kula namung Panakawan sinuwun. Iya ya Bagong ora dadi ngopo. Ndak tampa sira ngaturake sembah. Pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe ndayanana ing kasantosan. Iya Panakawan Bagong prayoga nunggonmu lenggah. Sampun boten kirang prayogi sinuwun. Petruk kantong bolong Padhararja sapraptamu. Pangestunipun Sinundrawati wilujeng bekti kula kunjuk sinuwun. Iya ya Petruk ndak tampa. Pangestuku tampanana ya Petruk. Nggih, kula pundi nggo jimat paripe. Panakawan Bagong Padhararja sapraptamu. Sinundrawati menika. Iya Bagong. Wah, nggih. Wilujeng Den bekti kula kunjuk. Iya ya Bagong nak tampa pangestuku tampanana ya Panakawan. Kula pundi nggo jimat paripe ndayanana ing kasantosan. Petruk kantong bolong Padhararja sapraptamu. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula kunjuk ya tak tampa. Bagong padha slamet. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula kunjuk ya tak tampa. Ning kejaba saka kuwi aku tak takon karo kowe Bagong. Wonten dawuh kowe iki wong tuwa apa bocah? Nun nggih tiyang sepuh. Nek wong tuwa lek mung ngabdine negara Ngamarta ki wis suwe apa durung? Walah wis ora iso diitung, Den. Lek kula ngabdi niku wiwit Ndara Pandhawa isih cilik ngantos Ndara Pandhawa saniki pun dewasa kula ngabdi Ndara Pandhawa. Mestine kowe ngerti tata krama. Ah mestine ngertos. Kena ngapa kowe sowan ratu ora laku dodok? Malah Yai Prabu Darmakusuma mbok jak salaman iki ambek ratu iki kancamu apa piye? Nah kuwi gong masalahe ning kono kuwi. Wong nek ora ngerti tata krama iki kaya ngono kuwi. Terus niki pripun? Nek pun kebacut kula jak salaman pripun? Kudune kowe ngerti tata krama. Dika patuladan para kawula liyane mbok menawa sowan marang Nalendra. Sowan Nalendra ki eneng tata kramane, eneng unggah-ungguhe, laku dodok nyembah. Arep dikaya ngapa? Kuwi Nalendra ingkang mangreh para kawula sak negara Ngamarta. Kuwi sesembahmu, kuwi junjungamu. Oh nggih nyun ngapunten nek wonten lepate. Sesuk nek ora dibaleni? Mboten. Kapok kowe. Mau rasah meluwe malah aman kok. Saiki melu dukane Ndara Baladewa. Kosik terus aja ngono. Sinuwun Mandura ki duka terus aku muni nyuwun pangapunten ki maksudku wis ben gek lerem. Ning nek aku kon mangsuli dadi geger iki engko. Dadi geger mergane. Lho, dasarku ana. Dasarmu apa? Sinuwun Darma tak jak salaman ki ora gerah penggalihe, ora lara atine. Kok iso? Nuwun sewu sinuwun. Apa Bagong? Kula nyuwun ngapunten wau kula ming salaman. Ora dadi ngopo? Do krungu ora we? Ha. Iki nek tak teruske rame lho iki. Ning mergo aku ngajani Kasunan Prabu Mandura, aku wegah teruske. Wis perkara diketok semene. Wong sing tak jak salaman kowe meneng wae, ora nesu kok. Wong kono-kono geger iki jane nuwun sewu, dheweke iki statuse apa ning Ngamarta? Gong wis. Wis kowe kok sing marai. Iya ning aku wis. Wis aku ora takon meneh. Dek iki ya daya, aku ya daya, padha-padha entuk wedang segelas. Ngono lho. Tur panjenengane iki Nalendra Liyan Praja. Iki bosku, iki juraganku. Saben dina tak tutke. Wong dhek tak jak salamane ora masalah kok wong kono-kono geger. Kuwi lho sing tak ora tepati tak senengi. Dheweke ora ngerti piye to kedekatanku selama ini. Hah? Selama ini. Kuwalik. Selama ini karo Sunan Prabu Darmakusuma. Nggih Den nggih. Iya Bagong. Sapa sing meteki sukune nek kesel? Oh, asu aku. Piye? Awang ora ngerti aku salaman kok ora. Iki lho, ratu sing ora tau kepengin disembahi kaya ngene iki. Mergo dhek sadar. Sang Prabu Darmakusuma. Sang Prabu kuwi artinya pelayan. Dadi dhek sadar dadi ratu kuwi ora dadi sesembahan ning nglayani karo masyarakat. Ngono kuwi sing apik. Jejak salaman masyarakate ora masalah. Apa dume dadi ratu kudu disembah-sembah, kudu didok laku dodoki. Nek Sunan Darmakusuma sipate ora ngono. Nggih sinuwun nggih. Iya. Oh, wis. Koko Prabu? Nggih. Sampun to. Menjenengan menika ya senengane gawe perkara. Wong nyembah ya ora apa-apa, ora ya ora apa-apa kok menjenengan menika geger. Lho, sirku ki ming jejege marang pernatan hukum negara Ngamarta aja nganti kawula liyane padha melu-melu. Nek kawula liyane do nyembah mboten napa-napa, kula niku mergo saking cedhake.
Dadi ora masalah. Ya wis, ya ora perkara ya wis aku mung takon kok. Ora usah getak-getak. Omongan alone iso. Nek ora dadi perkara ya wis, ngono penak ora pocet. Omongan sero iki marai tensine munggah. Kuwi sing marai do ora rukun ki omongane do sero-sero ngono kuwi. Lembah Mana andhap asor kuwi sandangane wong Jawa. Nun inje, oh inje. Oh mboten. Ngono kuwi apik, sing diwangsuli ya kepenak, sing nampa pangandikan ya ora bakal runtik atine urung-urung kok. Ha iya, ora apa-apa. Ngono sing dak omong mesti nesu. Monggo katuran dahar sak-sak wontenipun. Ayo kono, tok gak gelak kono. Ayo ora penak. Koko Prabu. Nggih. Nadyan namung seklimah nanging lebet Aturipun Bagong menika jero ayo. Ora jero ora main. Petro, dalem selamat. Wilujeng bekti kula nggih, Den. Yo, Bagong. Nun, selamat tekamu. Mantenipun Ndara Werkudara Wilujeng. Yo, penakno. Sampun mboten kirang kepenak. Lho, kata-katane rak ketok nek cedhak to, Tru. Selamat lho, selamat. Kono pangkate dhuwur lho. Senopati lho. Senopati Ngamarta iso Ndara Werkudara lho. Nek karo awake dhewe ming selamat Gong, selamat. Ora dadak Bagong sak tekamu tanpa kanyono-nyono. Kowe padha selamat niring sampika lho. Ora pernah aku tegese malah kokean kata-kata ning ora masuk. Ha iya. Ya wis bener. Penano lungguhmu Bagong. Sampun mboten kirang prayogi. Yo. Ponokawan Petruk Raharja, pangestunipun Ndara Janaka Wilujeng. Bagong slamet. Wilujeng Den, bekti kula kunjuk. Iya ya tak tampa prayogakna. Nun inggih. Nun inggih. Petruk Bagong padha Raharja. Bagong Petruk padha Raharja. Kowe sik aku sik, Gong. Kae kon tertib le nimbali kae. Kon tertib piye? Sing ngarep kok Petruk Bagong, sing mburi kok Petruk Bagong. Ku nek le nyauri bareng, ayo. Petruk Bagong padha Raharja. Nah, kowe sik, Truk. Wilujeng Ndara Kembar bekti kula kunjuk. Wilujeng Ndara Kembar bekti kula katur. Iya ya. Pangestuku Tampanono. Iya ya pangestuku Tampanono. Petruk dalem sinun. Eneng apa dene sowan mongko tanpa tinimbalan. Kembar munjuk atur sanipun Sinum Prabu Darma Kusuma lepat diagung pangaksami. Iya ya Petruk ora dadi ngopo. Murugake matura. Wale-wale menapa sinuwun? Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak, namung dapur kula menika dipun utus dening Bapak Semar. Bapakmu utusan nglawan sira? Nun inggih. Ya gene utusan apa? Bapak menika nuwun sewu. Kula tak nirokke suarane Bapak ampun nganti ana tetembungan undhak ing pawarta sudaning titipan. Undhak ing pawarta sudaning titipan kuwi piye? Upamane undhak ing pawarta. Undhak ing pawarta upamane jaman sakmangke menika sampun nglembrah. Kidul desa ana ula gedene sak jempol, mengke tekan tengah desa ana kabar ana ula gedane sak lengen. Mengke tekan lor desa wis ana kabar ana ula gedene sak glugu. Kabar kalian kasunyatan menika mboten sami utawi jaman sakmangke dipun sebat hok. Kirik dengkulmu kuwi. Hok iki kabar ora nyata, kabar ora nyata. Sudaning titipan menika malah sampun dados adat budayanipun kula lan panjenengan. Tegese piye? Saka dhuwur grojok-grojok tekan ngisor tetes. Menika sampun kelampah wonten pundi papan. Ning saged dipun icali. Iya. Mula napa sing dikendikake Bapak ajeng kula aturke kanthi waloka terwaca mboten ajeng kula tambahi, mboten ajeng kula sudo. Bapakmu kena ngapa, Petruk? Bapak menika sampun wonten setunggal candra menika kaya wong lara ning ora lara, kaya wong masuk angin ning jane waras. Longok-longok wonten ngajeng griya, tenguk-tenguk ora mobah, ora musik, mboten siram, mboten nendra utawi sare, ming tetenguk wonten ngajeng griya. Pendak-pendak dicaosi daharan mboten didahar, dicaosi unjukan mboten diunjuk. Mung tenger-tenger kaya wong nuwun sewu, kaya wong arep lali pikiran nika. Kaya wong ngajeng stres. Hakanan sing kaya ngoten niku ndadekake kuwatiring Petruk Gareng kalih Bagong. Tumuli kula ngejak kakang kula Gareng yo reng yo Bapak disowani yo Gong yo. Wong telu sarujuk sowan kersanipun Bapak terus nyuwun prisa kalian Bapak, Pak, eneng apa? Bapak kok sedih iki jane mikir apa? Menggalih apa? Nek Bapak kuwi duwe pepinginan ngendika karo anak-anak.
Merga wong urip ki cakra manggilingan, Pak. Nek bocah-bocah biyen isih cilik tok dulang, tok gula wentah, tok ajari omong, tok tetas supaya iso mlaku lan mlayu. Lah saiki bapak ki wis sepuh dadi tanggungane anak. Nek anak wis do mentas kabeh. Mula nek bapak duwe pepinginan kuwi, bapak paringa dawuh pengen apa, kersane piye, mengko anak-anak sing budidaya nyukupi apa sing dikeparengake dening bapak. Bener pitu, nggih. Ha, bibar menika bapak menika terus klekel-klekel lunjal ambegan njupuk rokok. Terus bareng niku paring pangandikan kalih Petro. Ngene ya, Le. Jane aku meneng wae iki aku ora mikir kowe, jane aku meneng wae iki aku ora mikir kulawarga. Aku ora meneng wae iki aku ora mikir apa-apa. Ning aku mikir marang kahananku. Lho kahanan bapak sing pripun? Aku ki mbiyen nek gelem dadi dewa wis dadi dewa. Ning gandeng aku ki gandrung marang karukunan, gandrung marang katentreman, gandrung marang kamanunggalan, mula aku trima dadi pamong. Momong para satria ngatetken ati suci pepayung budi rahayu. Wiwit saka Sang Marteng jagat Prabu Rama Wijaya tak mong wis paripurna. Terus aku momong ya kuwi mbah-mbahne para Pandhawa. Nganti tekan para Pandhawa iki sing paling suwe tak mong. Sing paling suwe nampa pangudangku kuwi para Pandhawa. Wiwit kuncung nganti gelung, wiwit jabang nganti claprang. Kula nuwun sewu. Pandhawa ki satra ngatetken ati suci pepayung budi rahayu. Nganti Pandhawa entuk negara Ngamarta, aku melu mukti ngawibawa melu dandan negara Ngamarta. Ngamarta kuwi mbiyen negara ingkang adil, makmur, warata, tias bagya mulya, manunggal tetunggalan. Kerukunane kebak ning negara Ngamarta wekasan disebut negara ingkang gemah ripah loh jinawi karta tata tur raharja. Iya Petro, nggih. Ning jaman saniki kok wis beda. Semar niku susah, aku susah, Tru. Nen ndi wis ora ana kerukunan, nen ndi wis ora ana katentreman, nen ndi wis ora ana kamanunggalan, kabeh mung bujung marang karep pribadine. Mongko mentala ngidak-idak sanak sedulur, ngidak-idak tangga teparo, ngidak-idak kanca rowange perkara bab ingkang sepele. Malah kepara akeh-akeh ming perkara dhuwit ewon wae nganti mentala ngilangke nyawane sanak kadang sedulur. Lah kaya ngono kuwi ndadekake prihatin atiku. Mula Ngamarta ora tentrem, nen ndi regejegan, nen ndi padha bentak sirah, nen ndi padha tukar padu merga perkara bab ingkang sepele. Kahanan Ngamarta ning kaya ngene iki nek tak nengke wae ora nganti sak siring bawang, sak umuring jagung, sak uruping damar, Ngamarta ki bakal rubuh, remuk bubuk dadi rempon. Nek Ngamarta rusak, sing dicucuh sapa? Semar. Sing dilumputke sapa? Semar. Mula iki dadi tanggung jawabku. Ngamarta pengen tak pulihke meneh. Ngamarta kepengin tak balekke meneh dadi negara ingkang kebak karukunan, kebak katentreman. Kawulane padha urip matsinamatan daya dinayan, tunggal cipta rasa karsa lan karyane. Ora nyawang bedaning panembah, ora nyawang bedaning kulit, ora nyawang bedaning tata basa, ning kabeh tetep manunggal, tetunggalan, sayuk rukun ngangkat negara Ngamarta. Niku karepe bapak. Mula aku pengen bangun kayangan. Lah bareng bapak ngendika kaya ngoten niku lho kaget. Bapak ki wong sekeng. Bapak ki wong ra duwe kok arep bangun kayangan ki mengko gek-gek njaluk bantuane anak-anak. Monggo uripe anak-anak ya ora urung pernah kok njaluki bantuan bapak ki mak rekoso to malahan. Ning sadurunge kula matur bapak wis ngendika kaya aja kaget. Aku bangun kayangan ki ora kok papan sing magrong-magrong. Dumadi saka jamrut hergeni mutiara mas kencana ora. Ning aku bangun kayangan iki pengen bangun papan sing uripe para menung titah mau embane kaya eneng kayangan. Kayangan iki kebak ing karukunan, kayangan iki kebak ing kamanunggalan, kayangan iki kebak tresna asih marang sak pepadane, kayangan iki ora ana rasa diya dineya, ora ana rasa memungsuhan, anane mung tetunggalan nyawiji. Tunggal tekad, tunggal sedya lan tunggal karsa. Menika gesang wonten ing kayangan. Lah aku pengen mujudake negara Ngamarta ki kawulane uripe kaya ngono kuwi, embane ana ing kayangan. Kula terus mathuk, garing ya cocok, Bagong ya gathuk. Lah terus pripun, Pak? Nek pancen pun niat kaya ngoten, syarate pripun, sranane pripun? Kowe tak kongkon.
Aturana Pandhawa lenggah ning negara Ngamarta anu Karang Kadempel. Aturana Pandhawa rawuh ning Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus miyang jimat kelima sada. Kok Pandhawa dadak rawuh teng Karang Kadempel wigatose napa Pak? Druk. Ora butuh dibuyuki Barana Picis. Kawula ki ora butuh dibuyuki apa-apa diwenehi derajat pangkat. Ning kawula ki butuh dicaketi rasane, butuh dikarohke atine karo para pengarepe. Nek Pandhawa ki tansah cedhak karo para kawulane, ora mapan ana ing kutha Goro Karang Pradesan, nadyan ana ing Paredèn, ana ing pagunungan, dicedhaki rasane, ditanting atine, karepmu piye, sirmu ngopo, ayo to, tak tampa apa kampang gresahmu para kawula, niku kawula bakal percaya karo pengarepe. Nek pengarepe kaya ngoten niku kawula bakal sengkut gumregut bangun praja, bangun negara, mujudake negara ingkang adil, makmur, warata, tias bagya mulya. Ngoten. Mila sowan kula sinipun Prabu Darma Kusuma menika ujuping manah kula namung ngestu padha dawuhing Bapak Semar keparenga sinuwun Prabu sak kadang kadehan kula dherekaken rawuh wonten ing Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus Lima Sada ngrancakaken wewangunanipun Kyai Semar Badranaya anggenipun kepengin bangun kayangan wonten negari Ngamarta menika supados mujudaken kawula ingkang adil makmur warata tias bagya mulya ayom ayem tentrem mboten wonten menapa-menapa cekap semanten atur kula kunduraken dhateng Pranatacara matur sembah niku. Pranatacarane sapa itu? Ah ora ono aku ya ming mbangane keturahan omong aku nang pikiran ki turahe wis ngono kuwi kok. Petro dalem apa ingkang dadi panane bapakmu kuwi luhur. Nggih, kula dhewe ya kula niku purun diutus teng Ngamarta mergo kula pikir gayane bapak niku apik kok. Iya pancen ben Panakawan. Nggih. Ning gandeng Pandhawa kuwi 5 cacahe. Nggih. Aku tak taren karo Werkudara Janaka lawan kembar dhisik. Oh, menika langkung prayogi. Mergi menapa-menapa niku dadipun rembag. Apa-apa menika dadipun rembag. Sampun ngantos mutusaken sawenehing bab menika namung panjenengan tok, mengke ndak mboten prayogi kedadosanipun. Panakawan iya. Werkudara, nggih. Piye Dimas sira wis midhanget aturi Petruk? Miturut Dimas Werkudara piye? Wah, Petruk. Nun. Gegayuhane bapakmu wibak apik lan becik lan luhur. Mula kandha karo bapakmu. Yen pancen butuhake prabeya, aja saka bapakmu. Ning bapakmu ndak aturi supaya nawu bondo Jodipati ora bakal wegah lan ora bakal aku mingkuh. Aku ikhlas lahir batin. Matur sembah nuwun, Petruk. Apa yang dikarepake bapakmu matur marang Janaka mesti tak wujudi, Petruk. Watun kasembadan gegayuhane bapakmu. Matur sembah nuwun, Petruk. Apa yang didhawuhake bapakmu aku sago. Petruk, apa yang dikendikake bapakmu aku bakal tumandang karya. Aku sago, Petruk. Ah, matur sembah nuwun. Ki lho Gong, kaya ngene iki lho. Wong ki nek pakartine apik tumindake becik, balesane ya mesti apik. Berarti sinuwun Ndara-ndara Pandhawa ki ora lali karo labuhane bapak ya, Tru? Ora. Nyatane apa sing dikersake bapak Ndara-ndara Pandhawa langsung nyaguhi kaya ngene ora. Tentrem to. Awak dhewe dikongkon ya ora kangelan, awak dhewe tekan kene ya ora kersa. Ngerti-ngerti kondur bareng karo para Pandhawa. Petruk dalem nanging ewuh kaya pangrasaku. Lho sebabe sira ngerti dhewe Koko Prabu Ndarawati rawuh. Nggih. Iki uga bakal nyuwun ngampil pustaka Jamus Kelima Sada. Lho. Nuwun sewu. Sira Ndarawati rawuh niku ajeng nyuwun ngampil pustaka Jamus Kelima Sada. Iya, Petruk. Nuwun sewu kagem napa? Ndarawati ketaman pegebluk. Bisane waluya nirmala jati temah mulya yen to tinumbalan pustaka Jamus miyang jimat Kelima Sada. Mula rawing Koko Prabu iki nyuwun ngampil pustaka Jamus Kelima Sada kinarya tumbal wadaling negara, Petruk. Nuwun sewu lho, Den, nuwun sewu. Pustaka Jamus Kelima Sada menika panggesanganipun para Pandhawa. Pustaka Jamus Kelima Sada menika panggesanganipun para kawula sak negari Ngamarta. Menawi panjenengan Sinuwun Prabu Darma Kusuma menika koncatan pustaka Jamus menika nuwun sewu. Menika badhe apes kegiatanipun wong sing ora seneng karo Sinuwun Prabu Darma Kusuma, wong sing ora seneng karo para Pandhawa, menika damel cintrakanipun Pandhawa, damel pejahing para Pandhawa, bebasanipun angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Kula nuwun sewu. Sakniki pustaka Jamus Kelima Sada menika namung kinarya tumbal
sing jeneng dienggo tumbal menika nuwun sewu apik-apike ming dipendhem niku ateges pusaka ora bali meneh marang Praja Ngamarta ateges Pandhawa kecalan pusaka Pustaka Jamus Lima Sada menika dipun penggalih ning nek panjenengan maringaken dhateng Petruk kula wis matur Pustaka Jamus Lima Sada mboten pisah kaliyan para Pandhawa amargi ndara-ndara kula Pandhawa diaturi rawuh teng Karang Kadempel tegese pusaka aman tur sedaya menika gumantung dhateng panjenengan wong ingkang dados Nalindra menika Sinuhun Prabu Darma Kusuma panjenengan dados Nalindra nggih kula sumanggaaken anggenipun badhe paring purba wasesa paring Sinuhun Ndarawati kula ya kudu nampa upama panjenengan milih dipun beta dening Petruk sareng kaliyan para Pandhawa Sinuhun Ndarawati kudune nampa menika sepisan iya Petruk kula nuwun sewu kok kula kaya ora percaya ya nek Ndarawati ketamen pegebluk Petruk nyatane mengkono mangke riyen mergo saking perkara niku kudu dionceki, digelar lan digulung, diteliti aja nganti buntung tembe mburine. Lire piye dene sira makaya mengkono? Dasar kula wonten. Dasarmu apa, Petruk? Nuwun sewu. Ngendikaning para pinter, ngendikaning para sepuh, ngendikaning para ulah agama sing jeneng pegebluk tumama wonten sadengah papan menika ateges menika Gusti ingkang peparing. Mergi papan menika sampun boten saged dipun dandosi ya papane ya menungsane ora gelem manembah menungsane ora gelem tumindak apik menungsane tansah tumindak ala menungsane tansah tumindak angkara mila papan menika tumuli dipun paringi pegebluk dening sing gawe jagat merga menika mujudaken ukumane sing gawe urip tumrap papan menika naminipun pagebluk iya Petruk lah saniki nuwun sewu sing marahi kula ora percaya sing marahi kula tida-tida negara liyane ora ketaman pegebluk kok negara Ndarawati ketaman pegebluk ora bakal pilih papan leres nek sing dadi ratu niku ratu lumrah ning nuwun sewu sing dadi ratu menika Nalendra sing ketitisan dewa mongko titising Sang Hyang Bathara Wisnu niku sapa Wisnu niku anake Bathara Guru negara sing ketunggon Bathara Wisnu ketaman pegebluk niku kula nuwun sewu niku ora aneh to aneh merga upama ketaman pegebluk niku ya saora-orane negara Ngastina niku ratune jahat nayakane jahat punggawane padha elek kawulane ya pakartine sak isoring dramaan niku nek ketaman pegebluk niki wong sing krungu merga ratune watake angkara ning upama Ndarawati niku kondang ketaman pegebluk nika sing do teng angkringan nika do mempertanyakan. Lho kok iso? Padahal sing dadi ratu niku titicing Sang Hyang Bathara Wisnu lho. Kok iso? Mesti kata-kata kok iso niku mesti tukul teng mundi-mundi papan. Mokal. Lah kok iso karo mokal niku bakale tekan pundi-pundi. Ngoten. Mula kula nuwun sewu. Perkawis menika kedadipun petang kanthi langkung prayogi. Mangke mendak boten sae kedadosanipun. Ingkang salajengipun kula nuwun sewu. Titising dewa dadi ratu ketaman pegebluk angka kalih nuwun sewu lho sinuwun sakmenika kedung jero iso dijajaki ning atine menungsa sapa sing ngerti lho nuwun sewu lho ketoke runtang-runtung saben dina ning mentala nyilakake ketoke gulang-gulung saben dina ning mentala nyuduk saka mburi mula kudu prayitna sing ati-ati nuwun sewu arep Sinuhun Ndarawati menika pendak dinten kumpul kan para Pandhawa ning kula nyuwun pangapunten sing jeneng menungsa menika kedunungan ina lali salah apes lan mati saapik-apike menungsa ana eleke saelek-eleke menungsa eneng apike mula nek jroning sampeyan diapiki prayitna bab eleke sinuwun maning jajalan cekertane bawana iblis lanat Petruk Andombala wonten dawuh sinuwun kowe mau muni piye ing atase kowe menungsa ing atase kowe iki kawula ing atase kowe iki batur lha kok drangap-drangap pun sampun kersani Yayi Prabu Darma Kusuma malah aku ngerti cetha nggonmu matur marang Sang Yayi Prabu Darma Kusuma kowe ngiyas karo Ratu Ndarawati kowe ngiyas karo Yayi Prabu Ndarawati Gong ana sing nesu e. Ha piye wani ra kowe?
Ya iki ratu aku ming kawula. Ora masalah derajat lo pangkat, Tru. Ming gumantung wani apa ora nek cara aku ngono. Kowe kok mikir masalah derajat pangkat to? Derajat pangkat ki ming sandangan to. Kowe karo Sinuwun Baladewa ki di mata Tuhan itu sama. Ora ana bedane ngono. Dadi nek kowe wani, dasarmu bener, ora masalah. Ora kualat ya, kualat ki panganan apa? Wong jeneng kono dadak kualat. Nek ana kualate sanggane. Rasa wedi, ayo waneni ya. Yo, mau wis ngunek-unekke aku wis sore mau. Aku dunekke wong ora tata krama ora ngerti unggah-ungguh. Yo, kene Gede Mangsuli. Ya. Ngunek nesu tenan tandangane. Waduh. Wani apa kowe? Mbok menawa. Mbok menawa dengkulmu, mbok menawa ora. Aku gak angger kowe wani, aku wani, angger kowe wani, aku ora wani, aku melu-melu kok wonge. Oh iya. Guys, langsung lho. Ya. Nun sewu sinuwun. Panjenengan kok duka-duka kali kula. Mesine aku nesu karo kowe. Kowe ora ngerti tata krama, kowe ora ngerti unggah-ungguh, kowe ora ngilo karo derajatmu, kowe mengkere gedibal. Kowe suwane negara Ngamarta. Kowe butuh pustaka jamu jimat ki Mansata ora sang elek-elek karo Nyai Prabu Ndorowati. Padha-padha mbutuhke sing diwenang Nyai Prabu Darmakusuma. Arep dipanengke Sinuwun Prabu Ndorowati ya apik, diwenehke kowe ya apik. Lah nggih, niku adile teng riku niku. Terus kula tak takon, sampean kok muring-muring niku sampean muring-muring perkara apa? Hah? Muring-muring perkara apa? Muring-muring perkara apa, Bol? Lho. Bol sapa? Baladewa kowe. Hah? Wangsulan kowe. Wong muring-muring ki kena, nesu ora masalah. Ning ana masalahe. Ora waton ngegas. Ha kene iku lino getaki wong emang digetaki ya, Tru. Ora wedi. Kula tak takon sampean muring-muring perkara apa? Aku tak takon karo kowe. Yai Prabu Ndorowati ki sapa? Lho. Yai Prabu Sinuwun Prabu Ndorowati ya Sinuwun Prabu Kresna. Lah iya kuwi apa? Lho, titah wong. Kersane pripun? Goblok. Karo aku iki apaku? Lah iki Gong, kuwi sontekke wae kuwi ketok arep edan kuwi, Tru. Kok arep edan ya? Karo adine dhewe kok dadak takon wong liya. Wis nek ora eling ora kelakon to. Ya digoneng das maskes. Das maskes ki apa? Kuwi lho sing nggo mriksa kuwi lho puskesmas. Pusmeyong. Niki rayi panjenengan. Lah kene ngerti, lah nggih ngertos. Lah kok wani ngomong-omong Nyai Prabu Ndorowati? Lah kula ngomong-omong teng pundi? Kowe ngunekke Nyai Prabu Ndorowati ki panjalmane mungsuh. Omongan kaya ngeten niku ukarane teng pundi kula tak takon. Ora ana ukarane kula ngarani Sinuwun Prabu Ndorowati menika panjalmane mungsuh. Kowe matur. Nggih. Iya nek iki Nyai Prabu Ndorowati tenan. Nek panjalmane musuh kedung jero iso dijajaki. Atine menungso sapa sing ngerti? Kuwi tegese kowe ngunekke yen Nyai Prabu Ndorowati ki panjalmane mungsuh ning mbok ubeng-ubengke ukaramu. Ya apa ora? Aku tanggap, aku ngerti. Nuwun sewu. Kula mboten ndek niat kaya ngoten niku. Ning kula mengelekke Sinuwun Prabu Darmakusuma kudu eling, kudu awas. Sampun ngantos Sinuwun Prabu Darmakusuma menika nuwun sewu kejeglong dhateng kelampahan ingkang tumrap panjenenganipun menika mujudaken satunggiling pitulungan ning janjane malah ngrekasake awake dhewe. Kula nuwun sewu kula namung matur mekaten menika. Lah tegese kaya ngono kuwi cubriya Nyai Prabu Ndorowati. Perkara cubriya menika hak kula. Wong menungsa niku diwenangake nyubriyani karo sapa-sapa kok. Hak kula. Ngoten. Kula cubriya karo sampean mboten napa-napa. Kula cubriya kali niki mboten napa-napa. Sampean cubriya kali kula ora apa-apa. Niku hak sampean. Aja dibondo kamardikan ati kula. Ngoten lho. Aku yang ngono kok jur ra entuk. Dume sampean ratu kok kula kawula ora entuk cubriya karo ratu. Entuk mawon. Sing ora entuke sapa? Mikir kowe. Ora watoni somong kowe. Ya, Tru. Kakangku insinyur ya, Tru. Ora no. Ora. Aku nek sekolah kae ngopo? Neng pasar. Edan kowe iki tak kira nek sekane fakultas e. Ayo neng pasar fakultas. Oh. Saiki ngene. Saiki ngene Petro. Pripun kula manut karo sampean. Kowe saiki tak jaluk bali. Lho, nuwun sewu, kula sowan menika mboten Sinuwun Prabu Baladewa sing kula sowani. Ning kula sowan Sinuwun Prabu Darmakusuma. Mila kula dawuh perintahing Sinuwun Prabu Darmakusuma kula badhe ngestakaken dawuh ning nuwun sewu bebasanipun sak keranjang koprak pangandika sampeyan mlebu kuping kiwa metu kuping tengen. Nuwun sewu panjenengan mboten duwe wewenang tumrapi negari Ngamarta. Edian. Wah, dalah. Malah wani karo nata mantu Prabu Baladewa. Nuwun sewu kula mboten wani. Kowe bali. Bali kowe kandha karo bapakmu.
Bapakmu ki wong sekeng, bapakmu ki wong ora duwe, bapakmu wong melarat, kon ngilo karo cengele. Arep bangun kayangan ki sing nggo ragat cengele bapakmu ki apa piye? Gong, bapak dunekke. Ngene piye? Bapakmu kae sing nggo ragat cengele apa piye? Ngono kuwi, Gong. Kowe nesu ora? Ora. Lho. Mbok nesu. Sing bapake sapa? Bapak Semar. Babe Semar. Waduh. Heeh. Duneke piye? Duneke bapakmu ki kon ngilo karo cengele, ngilo karo gicoke. Arep bangun kayangan iki bapakmu sing nggo ragat cengele. Sing muni ngono ya. Prabu Baladewa. Prabu Baladewa. Heeh. Truk. Minggir. Mundur. Ya. Kowe iki piye to? Hah? Kowe iki ngopo nglakon aku mundur? Hah ngapa? Aku kok tengok kene iki apa? Aku ya mundur. Aku mundur apa? Wedi. Wong mau jarane kaya menang, Tru. Tenang, tenang. Nuwun sewu, Mas. Sampeyan omongane kok atos ya. Lho. Bagong iki. Ngopo dadak diganti kowe? Lho, Petro kesel. Aku sing kudu ganti karo sampeyan. Sampeyan muni piye? Mang baleni. Sampeyan ngendika napa? Mang baleni. Lho, kowe malang krek ning ngarepe Baladewa. Kowe ora ngormati karo Baladewa. Kowe ora ngajeni karo Baladewa. Mbok anggap aku ki apa parat? Sik, Mas. Ngene ya, wong Jawa ki ana tetembungan, nek kowe kepengin diajeni ngajenono. Nek kowe kepengin dibasani basanono, nek kowe kepengin ditata kramani, kowe tata krama. Ana tetembungan, nek kowe ora gelem dijiwit aja jiwit, nek ora gelem ditabok aja nabok. Sampeyan wis ora ngajeni kok. Dapurmu kok tak ajeni, Bapak, Bapak. Kowe mau muni piye? Kowe mau muni piye, Tru? Iki mau muni piye, Tru? Lho. Aku iki kelingan ora, aku ora do makler mau. Ngene iki, muni ngene iki. Muni piye rada dedakne ya. Petro. Kowe bali yo. Omong karo bapakmu. Kon ngilo karo gicoke, kon ngilo karo cengele. Bapakmu kok bangun kayangan ki. Bapakmu ki gablek apa? Sing nggo mbayar cengele kae apa piye? Dian. Aduh. Enggak kuat aku, Tru. Nek enggak kuat nesu, Gong. Aku nek ora kuat semaput padune arep mundur. Anjur semaput ora. Muni ngono kuwi. Edan tenan Baladewa, Baladewa. Aku tak takon karo kowe. Ora basa barang. Tuwa aku mbangane kowe. Aku wis dolan-dolan ngepit, kowe iki urung lair, Bol. Adi aku ora basa karo kowe ora masalah. Sing tak basani apa? Mekutamu kuwi. Sing tak basani apa? Derajatmu kuwi. Percuma nek kowe ora ngajari karo kawula kaya ngene iki. Ngapain do keplok ngapain, Tru? Seneng karo omonganmu. Omong ngono kon ngijoli dhuwit wae. Oh ya. Ngijoli dhuwit wae ora. Keploki nek ora ana apa-apane percuma. Sadar ora kowe? Hah? Walah, Baladewa, Baladewa. Barang saiki kowe nganggo mekutha, kowe nganggo bintang nang pundak, kowe nganggo derajat pangkat blas, kowe ora ngajeni wong-wong sing kaya aku ngene iki. Kowe ora kelingan. Uripmu mbiyen endi? Uripmu nang Widara Kandhang. Kowe dititipke karo Demang Sagapa karo bapakmu Prabu Basudewa. Merga jaman semana war dipateni karo Kangsa. Ngerti kaya ngono mbiyen tak keke Kangsa men modar. Ngerti nek sifatmu kaya ngono lho. Aku sing nutup-nutupi nek prajurite Kangsa goleki sampean, aku sing nutup-nutupi nganti totoh nyawa. Ning tekan semene apa? Kowe tau ngekai aku apa? Terus Gong terus. Ayo, semangkean ora. Kowe iki mbiyen cilik-cilikane ya nyunggi garu, nyunggi luku, nggawa kebo ngluku ning sawah. Sikilmu ya gupak blethokan. Kowe iki ya mbiyen wong desa. Bareng saiki lungguh kursi sithik kowe glelengmu ora mekakat. Mbok sadar. Sadar ora kowe jaman semono ki ora nggon aku Gong, aku goleke wong 40. Kok nyoblos aku kabeh pokoke. Kowe njaluk apa engko tak turuti. Kowe omong, sok kene iki dideki toilet. Sok kene iki diaspal. Sadar ora kowe? Bareng kowe dadi sprene aku isih mlangkring nang watu sprene.
Nggre bokonge sisik kena banyu mak nyes. Nyes enak banget ya. Enak. Saya nek esuk kae luar biasa rasane. Ha iya. Hah? Mula sampeyan iku kudune sadar ora sampeyan ae dhewe. Sampeyan ngene-neke kula kewirangan. Kewirangan asli. Saiki arep ngopo? Taunana Windanana. Bagong ora bakal mundur yen to dikon bali. Barek apa jenenge kuwi? Dar kowe ora. Tru, nah aku rada kami sosolan gedhek cengele, Tru. Oh iya. Sak kulino nek ngomong iso gedhek cengel ora lancar. Oh iya. Mula untuk dina iki nganti sing jenenge akon bali Bagong Tru. Taunana Windanana. Ora gelem mulih. Ora bakal aku omong karo Bapak Semar. Nek para Pandhawa kepai ora nggawa pustaka Jamus Kelima Sada, ora bakal bali. Ambok pepalange aja kok wujud menungso cengel aja ndas. Oh ya. Nek ndas edan aku ya ya. Taunana Windanana nadan dewa mudhun ning jagat dadi pepalange Bagong rawe-rawe tatat. Rawe tarandas malang-malang tak putung tetep bakal tak lakoni. Lho, kowe nantang karo Baladewa? Apa kira-kira wani karo Baladewa? Oke, perkara wani dan ora iki truk. Wani karo ora iki kowe. Oh, kok piye kuwi? Aku wis anu wis guluku wis lara ya, Tru. Kanggo bengok-bengok genti kuwi lho ta. Nek dirokoki ra ilang iki. Oh. Njaluk ora. Kari loro nggo nek mulih. Oh iya. Wah, ngirit banget iki. Nun sewu. Kula sing dadi wakile. Blas iki jajane iki rembukan apa to iki? Iki rembukan kok genti-genten iki piye karepe? Lah karang mungsuhe wong loro kok, Mas. Dadi aku kudu genti-genten. Ngene, pripun? Tak gawe sayembara napa? Sapa sing cilik gedene saka kulit ati jane menurut yo? Menang Boyong Pustaka Jamus Lima Sada. Nun. Sapa sing cilik gedene saka kulit ati jane Baladewa? Menang Boyong Pustaka Jamus Lima Sada. Muni piye wae, Tru? Sapa sing cilik gedene iso ngungkuli kadidyaning Baladewa menang Boyong Pustaka Jamus Lima Sada. Tandingi, Tru. Semangkean. Aja gawe sayembara, awak dhewe yang gawe sayembara. Sayembara mau apa le? Baladewa. Sapa sing cilik gedene iso ngungkuli kuwandane Petruk Bayangan Pustaka. Lha sik. Kok aku? Aku seneng ngarep kok. Wah, kowe iki cilaka ora. Aku ora melu apa-apa kok. Ngoten sayembarane. Yo, iso nglaki aku Bayangan Pustaka Jamus Lima Sada. Saniki. Yo, metu njaba, Mas. Sampeyan aja gleleng. Kula arep paming ponokawan metu njaba. Truk. Aku metu njero ya. Oh ya sakaremu aku tak metu njaba. Metu njaba. Ayo, glandang mengko legane. Petruk wis metu karo Koko Prabu Mandura, lah kok Bagong malah mbegogok neng kene. Kula tak takon, nek kula melu metu terus kula nyambut gawe apa wis? Lho, nyambut gawe apa piye? Ah genah to. Petruk mungsuh Prabu Baladewa. Terus kula ngapa? Nonton. Mresane isen no. Dikira kula ora melu-melu tanggung jawab. Terus karepmu piye? Kira-kira semene iki sapa sing kepengin gelut karo Bagong? Kok suaramu kaya ngono? Ning wis kok emosi nek tekan kepalane ora dira sapa-sapa. Ngono nggih, ya tak tarenke dhisik. Silakan. Werkudara. Kae ora. Kae gedhe banget Pidak modar kula. Gegeden nggih. Arjuna. Ora mungkin Ndara Janaka gelem kali kula kelengkrengan kali kula niku bos juragan nggih, Den. Iya.
Aku ora mentala. Prisa piyambak. Lah terus sapa? Ndara Kembar ya ora bakal kersa gelut kali kula. Niki lho. Sinuwun Ndarawati, mestine Petruk kakang kula, Baladewa kakangne Kresna. Lho, kakang mungsuh kakang, adi mungsuh adi. Wah, geger rame. Wani tenan. Wani cah kendele. Koko Prabu wonten dawuh dipun tantang Bagong. Bagong madhep rene. Wah, sampean dereng nyoba kok medhep nek madhep ngukur-ukuran ngenten iki. Omong-omongan niku. Ora weruh raine, anane waton sero-sero. Kowe nantang aku apa piye? Anak sampean selo. Lho. Wong perang kok selo karo ora ki piye? Ambangane ora ana kegiatan. Nek pancen wani tenan ming ngurene. Oke. Wis nek ra tegeli ngene wis ben sisar geger. Petruk ya mudar saka tangane Sinuwun Prabu Baladewa, aku mati saka tanganing Prabu Kresna. Dimakamke ning Taman Makam Pahlawan. Ora gleleng. Gai gendera putih. Sirna Margolayu. Ayo, nek dipapane wong neter kadidane pancen kuwi arep nantang karo Sinuwun Ndarawati. Temune papane wong neter kadidayan. Wani tenan karo aku, sing tak wedeni apamu? Lakon tiban senjata cakra ora mati aja Duntanata Ndarawati. Kowe iki janjine ora nganggo pusaka, Mas. Iki janjine mung gelut biasa. Ora nganggo pusaka, nganggo pusaka kula emoh, kula wegah. Menang sampean. Lah aku senenge nek gelut nganggo pusaka kok. Wah, surat. Jireng getih wedi mati. Wis rasa gelut. Lho. Urung sida kok wis dibatalke meneh. Aku wonge gampang batalan kok aku. Anggere kira-kira sawang saka adono. Oh, mama ora sida ora sida. Iya. Lah terus karepe piye, Bagong? Nggih pun ngaten mawon kula tak nyuwun pamit nggih sinuwun. Iya sing ati-ati. Ning panjenengan perlu menggalih. Antaraning Semar karo Sinuwun Ndarawati abot pundi? Pun ngaten mawon. Mang pikir mang penggalih lelabuhane Bapak, mang penggalih napa sing pun ditindakake Bapak. Kali mang penggalih lelabuhane Sinuwun Ndarawati. Suwe sapa? Lho, nggih? Iya, Bagong, matur sembah nuwun. Pareng. Iya. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Menawi ya sinuwun kula nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Ndara Werkudara kula nyuwun pamit. Iya, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Ndara Janawa kula nyuwun pamit. Iya, ya Bagong sing ati-ati. Ndara Sedewa Nekula kula nyuwun pamit. Iya, Bagong sing ati-ati, Bagong. Sampun sinuwun mangke ndamel kedelarung-delarung mboten prayogi kedadosanipun, pareng kula nyuwun pamit madal pasilan. Iya, Bagong. Pareng. Iya. Nek ora nganti kaya ngoten niku wis Petruk niku bola-bali wis nek di papan anggere ana daya padha daya barengi Petruk mesti geger. Dewi ngenane teng pundi? Ngestina ya ngono. Ning Ngestina nggih. Jaman kapan? Jaman takon Ndara Garukaca niku lunga-lungane teng pundi? Wah, tantang-tantangan karo Durna kula ya semelang. Ning untung ya iso dicandhet arang cah nika wis waton iso waton ming gegaran kendel cok. Iya. Pun nggih? Iya, Bagong sing ati-ati. Pun Den? Iya, sing ati-ati. Lho, pamit nggih, Bos. Iya, sing ati-ati. Bareng Den. Iya, sing ati-ati, Bagong. Iya, sing ati-ati. Aku balise ya 6. Nggih. Nomormu ijek sik mbiyen to? Tasih. Tak hubungi kok ora tau iso. WA aku ora nyemplung WA-mu. Nggih. Pun ngaten mawon kula tak medal jawi. Iya sing ati-ati Bagong. Jan aku gumon tenan. Mau ya wis tak jawel mau nika. Aja wani karo Sinuwun Mandura. Ning ngeyel Petruk ki anggere emosi niku angel dikendhaleni. Kula-kula ning nganti sok judeg nek dikongkon bapak karo Petruk jane kula emoh. Ning gandeng bawane tresna karo Petruk. Nggih to? Iya. Pun nggih, Sen? Iya sing ati. Bareng. Iya sing ati. Kula nyuwun pamit nggih. Iya sing ati-ati. Kula nyuwun pamit lho. Iya sing ati-ati. Iya sing ati-ati, Pak. Iya Bagong sing ati-ati. Nggih, Pak ati-ati. Wah, wis ngono wae ah. Ndak selak kesuwen iki. Wis jam yamene ora gek rampung-rampule jejer. Lho nika. Petruk malah pun gawa glugu nika. Napa mboten nyemelangi? Endi Bagong? Nika. Wah niki nek mboten ndang kula cegat. Sinuwun Mandura iso digebuki nganggo glugu ale Petruk. Sing ati-ati. Parang nyuwun pamit Sinuwun. Iya Bagong sing ati-ati. Pun nggih Den. Iya.
Oh nggih, yo sing ati-ati. Ndara nyun pamit. Yo sing ati-ati. Ndara kula nyun pamit. Yo sing ati-ati, Bang. Wah, nyun pamit nyun tambah pangestu. Oh senes kok, Dan. Wong ngunggahke usuk. Kula edan. Nggih, pun nggih. Iya. Pun Yo, mbuh, yo. ya etoke dipamiti ora lahir batin to. Kowe pamit kok bola-bali. Amit bola-bali. Kok ora tanggap to iki? Semelangku. Kula niku le semelang kuwatir nek kula mungkur dirasani. Sing ngrasani sapa? Sampean niku. Le ngrasani piye? Aduh, Bagong mau kok urung tak kei dit. Nah. Enggak ya. Ada. Ayo. Areng guyu, ayo. Aku ngguyu ki merga weruh polahmu. Wong kok iso wae ming arep njaluk duit kok trobos kono trobos kene. Carane dhewe-dhewe. Sing arep ngrasani iki ya sapa? Wong ora ana wong ngrasani kok. Ora gara lho. Ora. Oh ya wis. Ya pun sekecake ora ndek perasaan. Ora ngrasani blas wis ora ndek perasaan. Menengo wae ku anggere bali dene tak dupake. Bocah kandhanane ngeyel batur kok wangkale ra jamak-jamak. Yayi, kula wonten dawuh. Sapengeripun Bagong kliwat ana kula madal paselan kepareng paduka badhe menapa. Kula mboten ikhlas menawi ponakan Petruk mangke dipun pulasara dening Koko Prabu Mandura. Mila kepareng kula badhe nyandhetan keparengipun Koko Prabu Mandura, Koko Prabu sembah kula ingkang ngumiring jeng karo paduka Kanjeng Koko Prabu Ndarawati. Ajaryan putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya wisanggeni maya Wisnu Pratenta wisanggeni maya Wisnu Pratenta ki sing diarani kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan le. Ketoke kaya mengejak gojek ning kok Sinuwun Mandura kok kaya tenanan karo awake dhewe. Kowe aja nganggep nek Sinuwun Mandura ki gojek. Arepa kae pepunden, arepa kae ki bendara ning arang-arang ketemu karo awake dhewe. Tur kae mbelani Sinuwun Ndarawati ya tenanan. Mula nek Sinuwun Mandura wis sumbar nganake sayembara, wis saguh ngleboni sayembara ya dilakoni, Truk. Nek perkara leku gelut karo Sinuwun Prabu Mandura aku ora masalah. Terus ning ana sing aku sajahe kaya wedi nglakoni lakon iki, Gong. Kok wedi apa? Sinuwun Mandura nglumpukke anak-anak Pandhawa. Ndara Garukaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Dikandhani mbok menawa ling ngendikake Kuntul dikandhake bak dandang dikandhake Kuntul. Tegese lelakon kasunyatan dikandhake ora nyata. Wekasan sing dadi punjering keluputan awake dhewe. Terus anak-anak Pandhawa do ngoyak karo awake dhewe merga wis padha diseni swara karo Sinuwun Mandura. Piye? Jajari nek kaya ngono kuwi. Mung awake dhewe ora Sinuwun Mandura ning Ndara Antarja, Ndara Garukaca, Ndara Antasena. Monggo kuwi pepundhene awake dhewe, kuwi anak-anak Pandhawa. Ngene terus saiki. Nek mitrataku lho, ya. Nek mitrataku saiki ngene wae. Terus piye karepmu? Bangane awake dhewe kalah diajar karo anak-anak Pandhawa sing jeneng cacing kepidak menungsa ngolet kuwi ora ngrasake lara ning butuh males. Ha iya, terus nek kowe arep dikapak-kapake aja gelem mergo awake dhewe madeg ana ing bebener. Beneri awake dhewe mbelani bapak. Wis ngono wae. Sapa wae sing arep mulasara karo awake dhewe, sapa sing arep gendak sikara karo awake dhewe kudu wani. Sing maju anak-anak Pandhawa ki justru kuwi. Kuwi anak-anak kemarin sore to? Ha iya. Anak-anak wingi sore Gatut Kanca Antarja karo awake dhewe dibanding kaya dhewe buyute awake dhewe. Arwane awake dhewe iki dhek ora iso mikir wae piye. Nek kira-kira arep nyekel karo awake dhewe, wani rasa semelang. Oh iya. Apa jare? Nek nganti awake dhewe mati, wong urip sing dinteni apa aku tak takon.
Hah? Wong urip semene akeh iki mung do antri modar. Asline ngono kuwi. Tur mati urip iki gumantung karo sing gawe jagat. Mati urip ora gumantung karo Ndara Garukaca, Ndara Tarja, Ndara Antasena. Ning mati urip gumantung karo sing gawe urip. Heeh. Heeh. Isa kowe musuh Ndara Garukaca, Ndara Tarja, Ndara Sena, kowe perang karo nom-noman Ngamarta menang lho ora gleleng. Ning ketoke kok ora mungkin ya, Gong. Sing ngomong ora mungkin sapa? Wong ki anggere wani budidaya apapun itu iso terjadi. Ya wis, aku manut karo kowe. Oke. Nek do tekan kene kira-kira arep ngajar karo awake dhewe, krubut loro. Oke, siap. Tenanan lho Gong ki. Asli ora goro. Aku nek kene iki sik, aku tak ganti. Ya. Ora ganti sing ngene iki. Wah, nganggo training to. Iki nggo pencak ora beres. Oh iya. Wis pokoke kowe rasa semelang. Aku nek ganti kathok abang ngene iki, asli aku mengci ngarep nguyuh. Lho. Tak kira nek arep perang ora. Dadepi tra aja semelang. Ya, manut karo kowe, Gong. Oke. Tinuntut lamun katutut lamun mangsa prawira digdaya ora nanggono magawiya gelar ira wang Ndara Antasena ya Truk. Bakti kula katur nggih, Den. Ya tak tampa pangestu tampan ngono ya Pitruk. Nun nggih sangat anggen kawula mundi. Ndara Antasena? Ya, Gong. Bakti kula katur nggih, Den. Ya tak tampa. Kok pasuryane ora kaya adate? Sampeyan niku nek teko mesti ngedum rokok lho. Niki kok kaya ora ana piye niki? Sik, perkara aku ngedum rokok ki rak lega atiku. Nggih. Wangsulan, Truk? Ya. Ning kok saniki kaya mboten lega. Jujur wae aku ora lega rasaku, Truk. Mboten lega rasane mergane aku nampa pangandikaning Prabu Mandura yen to kuwi wani karo Prabu Mandura, iya. Oh nggih. Lah terus sebabe sampeyan rawuh mriki jalarane napa? Aku diutus karo Mandura. Ken nyekel kowe. Nyekel pripun? Tak bondo, tanganmu tak krincung sikilmu. Tak lebokke pakunjaran. Kok iso? Kok iso anta? Anta sapa? Antasena kuwi. Kok kula ajeng dilebokke pakunjaran niku lak salah kula napa? Nek kula melakukan penipuan, perjudian, penusukan niku sampean nyekel kula ora masalah. Ha kula niku ora nglakoni napa-napa arep dirangket. Kowe wani karo Siwa Mandura, ya to, Truk? Ya to, Gong? Kowe wani karo pepunden padha karo kowe nampa keluputan. Kowe gawe isin pepunden Pandhawa. Kowe gawe wirang pepunden Pandhawa. Kene, ulungna tanganmu tak bondo. Bagong San tak bondo lebokke pakunjaran, ora tak pakani mati ning pakunjaran kowe. Piye, Gong? Nek mundur. Iya. Mundur terus. Iya. Kene le. Wangsulane wong ngene iki nek wong gleleng nek ora tempuke wong gentro ngene iki ora. Sik, Mas. Masalah kowe arep nyekel aku monggo, terserah, ora masalah. Kula niki warga sing manut pernatan hukum negara Ngamarta. Kula ora bakal selak. Kula ora bakal endo nek pancen Bagong salah, nek pancen Petruk luput, ora masalah. Ning nek sampeyan iso nuduhke keluputane teng pundi, kula melanggar pasal pira, niku monggo ajeng manghukum. Ning mengke riyen menyingiliki kidik Yurataya. Apa, Truk? Menyeliki diki.
Ya kleru e. Menyelidiki. Wong niku nek ajeng menyiliti. Walah. Menyelidiki. Menyelidiki niku kudu nampa pelapurane kedua belah pihak. Ngoten. Sampeyan entuk pelapurane Sinuwun Prabu Mandura, monggo. Ning sampeyan kudu takon karo aku. Janjane lara-larae apa? Piye? Ngono. Ora kok nampa pelapurane kono terus kono dicekel, kene dibingkem ra entuk omong. Adil macam apa itu? Nah, ngono kuwi kok. Menengo kowe men ora asal cerewet. Yo, saya aku tak takon karo kowe. Takono. Waton ora ngel-ngel. Sebabe apa kok wani karo Sinuwun Mandura? Nah, ngono iki lagi adil. Sebabe ngene, Mas. Aku karo Petruk dikongkon bapak. Yo, kowe iki mbok basa karo aku. Wong kok ora basa karo aku kok. Aku pancen ra iso basa. Padha, aku ya ora iso basa. Aku dek pelajaran basa Jawa ora mangkat. Wah, ngayali Raja Mas. Meneng wae to? Yo. Aku dikongkon bapak. Yo. Kon sowan ning negara Ngamarta. Apa? Apa to? Apa to wigatine? Ya kuwi mung dikongkon supaya mboyong para Pandhawa rawuh ning Karang Kadempel. Sebabe bapak arep bangun kayangan. Dudu papan sing magrong-magrong kaya kayangan dudu. Ning bangun morale para kawula sak negara Ngamarta supaya uripe ana ing kayangan, kebak karukunan lan katentreman. Paham? Terus syaratnya siji. Syaratnya siji, aku kudu mboyong para Pandhawa. Mboyong para Pandhawa. Sinambi mundi pustaka Jamus miang jimat kelima sada. Terus rawuh Prabu Kresna ya ngendikake nek arep mboyong pustaka Jamus kelima sada dienggo tumbal wadaling negara Ndarawati merga Ndarawati ketaman pegebluk. Sampai di situ, waduh. Aku curiga. Apa, Gong? Curiga iki keris. Lho, mencurigai iki lho. Cubriya. Aku Cubriya. Sinuwun Ndarawati iki Nalendra Titis Wisnu kok negarane ketaman pegebluk. Itu hal yang mustahil. Ha ta? Ya, terus pegebluk iku tiba ning donya dienggo papan sing elek. Papan sing apik ora bakal ketiban pegebluk. Mula kula curiga. Ya nek Sinuwun Ndarawati niku tenan, nek palsu, nek mung arep gawe mboyong pustaka Jamus Lima Sada, napa mboten kapitunan? Wah, kula matur ngoten niku Prabu Baladewa panus maning jalanan. Petruk, Bagong. Kere ketibal 17. Wong elek nyolok mripat, mung batur kok wani karo Nata Ndarawati. Kowe iki meng kere sadar. Kula sadar wong kula ya kere tenan. Kula ora apa-apa dunake kere niku ora apa-apa dunake wong ra duwe ora masalah. Wong kula ya ora duwe tenan, kula niku ya wong melarat tenan. Lah iya, lah nggih. Hambareng tekan ngendone Sinuwun Prabu Baladewa paring pangandikan. Kowe bali ya, Gong. Omong karo bapakmu. Bapakmu ki wong sekeng, bapakmu ki wong melarat. Semar ki wong ora duwe arep bangun kayangan. Sing nggo bayar cengele bapakmu kuwi. Ha iki wis bajigur iki. Iki wis melebihi apa jenenge unggah wis nglanggar tata krama nganggar unggah-ungguh. Sane ngene, Mas. Perasamu sebagai anak. Yo. Nek bapakmu DC piye? Aku nesu. Umpamane tak uneke Antasena anake wong Werkudara, wong dlogak-dlogok, wong ra iso basa, hunah-hunuh. Rasamu piye? Wong mau tak ajar mergo ngino karo bapakku. Padha aku. Aku ngene iki mbelani bapakku ta. Ento iso ketemu Antasena. Undang-undane ento. Ento itu Kang Nata gamelane, men. Ora masalah. Ora. Bener sapa saiki petungan? Jebul lelakone ngono kuwi to. Heeh. Aku ora gawe-gawe aku. Sumpah wis to. Prabu Baladewa terus sapa sing cilik gedene iso ngulate duwe lho. Menang boyong pustaka Jamus Lima Sada. Ha niku terus kula metu jaba. Kula tataki tandane Prabu Baladewa. Ngoten. Kowe ngerti ra aku mbok-mbokane kesadar ora kowe? Berarti kurang seru. Aku wis ngerti. Nah, mula niku sampeyan iso metung, sampeyan iso mikir. Ngoten. Pripun kok iso kedadian kaya ngene iki? Sampeyan arep belani sapa? Sampeyan arep belani Prabu Baladewa? Ora masalah, ora masalah. Sampeyan mungsuh karo kula. Jajal ye.
Bokteke wong Depok kene. Antasena karo Bagong iki menang sapa? Nek menang sampean, Piyai Swinake wis nglumrahke. Lumrah Antasena Satriya. Nek menang kula, sampean isin selawase. Ngono ye. Ora ketap-ketip ento. Entanto. Kowe meneng ta cah jireh kok ewek wae. Wisane mung dekem nang mburi kok. Wah, dadi critane ngono to. Heeh, aku wis omong. Kuwi ladalah. Ora ladalah iki serius. Piye terus piye? Ayo golek gon sing jembar. Rupa wani jembar wani, padangane wani, petengane apa meneh? Wah, nek ngono nek aku ngewangi Siwa Mandura, salah aku, Gong. Aku iki tergantung pikiranmu. Salah karo ora iki gantung sampeyan menggalih. Monggo arep ngewangi Baladewa. Oke, ora masalah. Sampeyan bantu kali kula, matur nuwun. Tegese sampeyan nom-noman sing sadar karo kahanan to. Iki maksudnya piye kok ngrangkul iki? Truk, ngati-ati lho, truk iki aku dibanting tiraka lho. Ora Ndara Antasena wis eling kok, Gong. Eling piye maksude? Eling ngrangkul kowe nek dhek salah. Iki ketoke sikile kok mlebu-mlebu nang ndi? Nang tengah-tengah sikilku kok banting. Kok gak dengkul nggon aku. Ngapura ya, Gong. Mboten napa-napa. Aku salah. Ampun, nggih pun. Lah sampean niku cah enom kadang kala nek entuk pelapuran terus emosi yang dipakai tapi hati enggak terpakai. Bener. Terus ngubyang-ngubyung alor kidul. Yo barang digenake, aduh getun aku, getun tiba mburi. Menawa jenenge Cibubur. Lho. Kok dadi Cibubur ngopo? Nasi sudah menjadi bubur. Ora ono cinasi. Aneh-aneh ora. Yo. Ya wis nek ngono aku salah. Terus pripun iki? Kowe tak ewangi aja kuwatir. Nek ewangi pripun? Aku tak ngewangi karo kowe entuk ya, Gong. Entuk yakin entuk. Pripun? Yo, wah gleleng iki. Wah, jan bulan-bulan. Iki sing tekan kene ya kuwi Kakang Haruta Kakang Antarja. Heeh, terus nek ketemu karo kowe nek kowe muni-muni kaya ngunek-unek kaku iki mau mesti kowe diajar malah. Mergo kae watake beda karo aku. Waduh. Upama diajar mbok niki mawon. Hus. Kok kakangne ora? Aku ora melu-melu kok. Ning aja kuwatir. Aku tak manjing ning awakmu. Manjing iki? Iya. Nane, tenan. Serius. Wes go. Nek kowe tak njingi, kowe diantem ora ngrasaki lara, dipateni ra iso mati. Wah, gleleng iki wis rasa sedia power bank iki. Ha iya. Ora iso mati kok. Ha iya coba. Lha medan pundi? Medan iki engko. Ah, ora. Niki kok, niki ciyut ning kok iso jembar. Emoh. Jijiki ora. Ah medan pundi? Kowe ngampet to ambegan. Nun, ngampet ambegan. Aku metu sarana sukma, mlebu sarana sukma. Nek kowe tak njingi, kowe iso ambles bumi, kowe iso dikapak-kapake ora apa-apa, kowe iso mabur yen perlu. Ngono wae ya, Gong. Aku tak mancing ning awakmu. Wis petukno Kakang Garukaca, ning nek kowe ora dipiloro, aja miloro. Slamodar. Lek ngampet wis ket mau e. Yo. Ngampet ket mau ora dilebok-lebokke. Marai mangkel ora. Kene iki tata-tata e. Ya tak mlebu. Wah, lho nyerotok le banget kae. Kacarian putra lamun kawekasan yeka wis anggeni. Wis anggeni maya Wisnu Pratenta. Gong. Wis. Lho kok ora ono, Tru? Ha wis mlebu kok. Aku ya gumun kok Ndara Antasena kok ilang lap. Terus ming ana bayangan mlebu ning awakmu slep ngono. Sampeyan teng pundi, Den? Ning awakmu. Tenane? Iya. Lho kok sedeng ya? Sedeng wae.
Lentur apa ya, Tru? Ha iya. Mongko Ndara Antasena iki gedhe lho. Heeh. Aku meh semene kok sedeng ya, Tru. Sedeng. Elastis kok ya. Heeh. Wis aku wis nang kene. Heeh, matur nuwun nggih. Ya. Terus niki kekuatane Kuwi arep ambles bumi, ambleso bumi. carane Ngawat ambekan. Bumi pandengen terus engko sirahmu tok jebleske bumi engko rak bablas. iki ngapusi ora iki. Nek bumi tak pandeng, sirahku tak jebleske menyonyo sampean tak ajar lho. Ora, tenan. Wis pandeng tenan karo batin. Niat ingsun ambles bumi. Niat ingsun ambles bumi. Wis tibakno. Bajigur iki piye ta iki? Ngene-ngene tak nahi jopone. Jamane pripun? Dirokno. Kula kelas kali kula kulak kulang kaling kilen kula. Keli kintir kali kacuk kula kileng-kileng. Truk dapalke, Truk. Ya. Kala kula Kelas kali kula kelas kali kula kulak kulang kaling kilen kula kintir kali kacuk kula kileng-kileng. aja kula kileng-kileng. Wis. Kala Kelas kali kelas kali kula kulang kaling kilen kali kintir kali kula kileng-kileng. sing urut nek ora urut ora iso lho. Nggih. Kala kula kintir kali Kula ya. Kelas kali sik. kala kula kelas kali kula kulang kaling kilen kula kintir kali kula kileng-kileng. Coba. Bajigur. Truk bumi peteng ora ana listrik. Ah iya ndem. Waduh. Wah, tenan ora. Nabrak apa, Gong? Sapi teng. Untung ora bocor. Atos plempeme rondasku. Heeh. Lho, iki jaratan. Benah iki lho, iki kok marep ngetan. Metu Gong. Wah. Gus, Apa? nek Petruk ya saged. Waton Petruk apal mantrame ya iso. Kula kelas kali kula kulak kali kilen pasan kintir kali kula kileng-kileng. Waduh. Mantra, Gong. Kala kula kintir kali. Kala kula kulak kacuk. Wah. Wis ora apal iki Tru aku karepmu. Arep tak kulake pira? Prek. Antil mencelat. Ayo pokoke maju. Ayo, pokoke iki gleneng iki. Heeh. Ndara Galkaca arep tak wedeni awar ambles bumi. Ya. Aku ya arep ambles bumi entuk mantram saka Ndara Antasena. Heeh. Wah, tekan kene takoni wae, Tru. Ya, takoni le. Heeh. Dari kota tian Gatut Kaca tinon mampakarka suta tekapira Kresna tekapira Kresna parta maneher saktinira Ndara Gatotkaca. Iya, Bagong. Ndara Gatotkaca, iya, Petruk. Kok mandhap saking Dirgantara mboten menehi sasmita. Mak jeluk. Kaget aku. Kula. Bagong, Non, Petruk pun maju. bentar kowe. Ternyata bukan saya. Kula kelas kali kula kali.
Kowe ngapalno mantrane Meningso Ambles Bumi Jaga. Heeh. Wonten dawuh, Den? Petro. Nun. Kowe tak takoni jujur. Nggih. Kowe wani karo Siwa Mandura. Nggih. Nek pancen bener tegese kabeh sing dikendikake Siwa Mandura mau kabeh nyata. Pancen nyata, kula wantun Sin Prabu Mandura, malah kula wantun mlebeti sayembaranipun Siwun Prabu Mandura. Petro. Nun. Tekan kene aku bakal mbondo tanganmu ngrincung sikilmu. Mapano. Yen perlu kowe bangga tak pancat pundakmu tak gembol ndasmu. Ora sudi aku duwe abdi kaya Petruk, mirang-mirangke karo wong tuwa, mirang-mirangke karo Bendara, mirang-mirangke karo Gatotkaca. Aku isin di ati waruhe. Tinimbane kowe memirang marang lenggahe para putra Pandhawa, mapano sirnake babar pisan. Lha kula kelas kali kula Katri kumulung mangrempak ing wadya Kurdakara. Ajuk kula keling. Kurdakara nek kiri-kiri. Gong ora sro-sro kuwi aku arep omong-omongan malah. Nuwun sewu, Den. Nek perkara kula lajeng mangpejahi mboten napa-napa, mboten napa-napa. Ning nek pancen kula salah, nek pancen kula kleru. Ning nek kula mboten salah, kula mboten kok arep dipateni niku terus Petruk niku menungso kok dipadake kewan. Kewan niku ora kleru ora salah, dipateni menggo pemarem atine para menungso-menungso niku. Nek Petruk niku menungso ya, Den. Sampeyan kudune iso menggalih. Apa to sebabe kok Petruk wani karo Sun Prabu Mandura? Petruk niku sajake dadi abdi ora tau wani karo sapa-sapa wae, ora tau. Kalih Rama ora tau wani arep Kakang Rama niku ngeplaki karo Petruk, ning tak anggap niku katresnan. Ngoten. Sing jeneng tembung kasar niku aja dianggap kasar, ning kadang kala niku katresnan. Petruk Gento, ana iki Ndara Werkudara sing ngendika bapakmu niku teng ati penak. Petruk edan, Petruk kentir, niku teng ati penak, merga niku tresna kalih kula. Ning tembung sampeyan iki wau mboten wonten tembung katresnan, niku tembunge wong sengit, niku tembunge wong ora seneng, niku tembunge wong kasar. Petruk mapan pancen lak gembol ndasmu. Kok ngono ta kowe? Kok dadi sampean ora keli kajaman sampean kula iku ngomong. Sampean ora keli kajaman kula niku ngomong karo sampean. Wit cilik nganti gedhe, wit kuncung nganti glong, wit jabang nganti craprang. Sikil tanggo sirah, sirah tanggo sikil. Supaya kunika nyumurupi Ndara Gatotkaca niku dadi satriya sing iso dindelke dening negara. Kula kelas kali kula. Oh tak gebuk sangelmu lho, Gong kowe. Keseron wae, keseron Durana. Oh iya. Lara ati kula. Sampeyan ngrasa mboten? Sampeyan niku kula omong wit cilik. Nek karo bapak sampeyan nek mau omong Ndara Werkudara niku kau. Anggere sampeyan Ndara Werkudara ora kebeneran. Gatot. Gecek ndasmu. Niku sing goceki sapa? Kula. Sing eleke Ndara Werkudara sapa? Kula. Ampun, Den niku Kang Putra. Kalah karo Stijo. Idah ndasmu. Bola-bali to ngoten niku sing goceki kula. Kula sing ngelingke. Aku dadi sampeyan. Saniki ajeng mata ndas kula. Kebangetan to, Den. Nek sampeyan pun mentala monggo, ora apa-apa. Ora apa-apa monggo. Mang Potol. Niki mboten drat-dratan ngoten. Terus dijabut mawon penak mawon. Mboten sak nganggo diuntir. Mang Potol kula ikhlas. Nek nganti kula mati, nyawa kula tekan swarga. Ketemu karo mbahmu. Sampeyan mesti takon mbahmu sapa? Mbahmu niku Satnalendra Dukdeng Samaladeng. Ora ana wong sak jagat iki sing wani karo Prabu Pandhu mboten wonten. Mula Ngastina mbiyen tentrem. Merga ora wani karo mbahmu. Nek nganti kula mati, sama kula munggah teng swarga ketemu Ndara Pandhu. Petruk, kok wis mati? Kula ya matur nggih. Batrene pun entek. Mesti modar sing mateni sapa?
Sing mateni putu sampeyan Ndara Gatotkaca. Gatotkaca ki anake sapa? Gatotkaca ki anake Werkudara. Lho lah kok dadi mateni kowe? Nggih sinuwun, iblis lanat. Putu ora iso diwulang. Mikir aku tak medhon tak ketemu karo Gatotkaca. Sampeyan ketemu karo mbahmu. Dunek-unekke. Ndara Pandhu niku ora tau nyeneni kalih kula, ora tau ndukani kalih kula. Aku putune karo matra ndas kula. Enggak. Niki dipotol gampang wis tuwa kok, Den. Wis ora wulet. Nek nganti sampean ketemu karo mbah sampean kula ora tanggung. Nek nganti sampean dunek-unekke wong tuwa sampean Pandhawa kabeh, kula ora tanggung, Ndara. Agene mayar. Mending ngonone kok mabur wedi. Kula kelas kali kula. Diapure. Gong non. Ora sah nganu, ora sah diapalke. Terus pokoke kowe arep ambles bumi kari batin tok. Oh nggih. Piye, Tru? Sukses. Terus kaca tak apake? Tak tangisi. Kowe kok iso nangis? Monggo kowe ora tau nangis lho, Tru. Anakmu mlebu rumah sakit kowe nanggap dangdut tok. Cengelmu ora. Ora ndek perasaan kok soalé. Ada? Oh, ora wae kok. Ah wae. Climen orjenan sing nyanyi bojone Bagong anu Gareng ta. Kowe kok ora golek sapa penyanyi liyane, ora iso golek penyanyi liyane anggere muni wis sing diundang bojone Gareng. Ayo aku duwe rasa kok. Oh tak kandhake Gareng tenan. Asli ora cangkeman lho kok. As. Apa? Tetep tak kandhake. Ora cangkeman. Alah apa? Ndara Antarja diladeni. Oke, Gus. Apa? Ning mangkene sik maju Ndara Antarja gelut nggih? Yo. Njajal kula sing kang slupan adine mungsuh kakange menang sapa? Yo. Ning kono iso nyembur. Hah? Kono iso nyembur. Sampeyan iso mboten? Iso. Kowe engko anggere arep nyembur, dehem sik terus tok semburke. Kuwi sembure saka aku. Oh, siap. Saya kene wong Sareja kene. Arep nyekel Petro tandinge iki. Anake Ndara Gatotkaca sing angka 4. Antarja Werkudara Antasena iki onter-onter cilik. Ya, aku ya iso nyembur. Aku ya iso ambles bumi. Mungsuhku aku, ayo aja golek mungsuh liyane. Loh. Pamer. Wiwit kapan kowe iso ambles bumi? Kaget lho, ya. Edian. Lagi iki aku weruh Bagong iso ambles bumi. Oh, aku aja kok ngemblesi bumi. Ngemblesi apa bae aku iso. Wah, edanan. Kowe Bagong nggih. Aku goleki Petro. Petro ora ana wis bali. Aja ngapusi. Ngapusi aja takon terus tok. Kendarat tak ajar ditangani Antarja. Kowe arep ngajar aku? Iya. Aku aja tak anggap Bagong wingi. Mulai bengi iki Bagong digdaya. Dukdeng samaladeng. Pilih tanding boboteng yuda utawa teges tinatah mendat jinara ngentel. Kae nek tembung kae tinatah mendat jinara menter tinumbak bengkung sinuduk putung. Tinatah mendat jinara menter cah goblok tenan kae. Tinumbak bengkung
sinuduk kecil-kecil. Tinumpak bengkong sinuduk putung ngono lho, sinuduk putung. Aku ora wedi. Aku ya ora wedi. Sirmu areng apa? Nyekel Petruk. Petruk kakangku. Petruk masuk angin kowe tak keroki. Tak tambali tak blonyo minyak angin. Kok Petruk mati arep diame-ame. Anggepmu apa? Kowe kudune iso mikir, Jo. Lho. Kowe iki nom-noman. Kowe iki pondasi bangsa negara Ngamarta. Aja gampang kena lapurane wong sing kurang tanggung jawab. Aja gampang kena wadule wong sing ora seneng karo Bagong, ora seneng karo Petruk. Terus apa-apa tak tandangi, apa-apa waton nyendikani jawing wong tuwa. Wong tuwa iki selawase rong karuan bener, Jo. Kuwi wakku Mandura. Harus ora urusan arep wakmu, arep abon, arep tengkleng terserah. Ning kowe terlalu banget percaya karo Prabu Baladewa ki ora apik. Baladewa ki ya rong karuan bener. Nyatane Siwa Mandura ngendika kaya ngono. Lelakone sing sejatine ora kaya ngono. Yen ngono palangi karepku ngono nyekel Petruk. Nek pancen aku dadi palang kareng apa? Ora minggat saka arep aku. Sembur meloso awakmu. Sik. Pameran kowe arepan. Apa sing iso nyembur sak donya ki meng kowe? Kowe pamer, kowe putu ula, iya. Kowe putu mbahmu dewaning ula. Ora masalah. Semar ki ya dewa. Semar ki Sang Hyang Ismaya. Kae kakane Bathara Guru, kae aja kok nyembur. Nyemprot wae iso kae. Iki arta buktekne Bagong ki anak Semar. Sing pancen wis diparingi jaya kawijayan guna kasantikan. Ungano dadam. Nek pancen kowe iso nyembur aja sumbar. Aku semburen. Nek aku tok sembur aku gletak. Aku ora eling. Aku ngakoni kalah. Weh, wong ki aja sok kibir, ndak kejungkir. Aja sok pamer. Mengko ndak kowe kuwi keweleh. Ngono? Nyoba ye. Ayo nyoba jajalan. Ayo. Ketiban pusakaku ora gletak aja dundang Bagong. Waduh. Moh aku. Arep aku rampuh ning jijiki. Iki tak elek meneh aja. Eman-eman mergane. Mek syarate kudu ngene iki. Ayo tibano. Iki mergane pati ngono. Waduh, pati aku. Wah! Piye, Kong? Waduh. Sapa-sapa tak semburi kabeh. Aduh. Waduh, Kong. Panas, Kong, dadaku. Panas, Kong. Kampungmu kapan kowe? Ayo, arep aku ngewangi kowe ning utangmu sahur ora? Heeh. Aduh, Kong. Aduh, kono. Kapok ora. Ayo ra nonton Ndara Antarjaya gletak iki, Tru. Ora gleleng aku. Ayo. Ayo, Gong, ora ngono ki, Gong. Ora main-main, aku ora seneng carane kaya ngono, Gong. Aku wegah. Weh, lah ora sambat. Mlonyo awakmu. Aduh. Panas banget, Le. Oh, gleleng aku. Heeh. Awak wis Wedan. Gleleng kowe iki urip apa mayit hidup, Tru? Tak damu ora apa-apa. Iki wis pusaka ning ngabani Ndara Antasena lho. Nek arep nyembur ngono kuwi sike. Kok mengisis saiki? Hah? Kok mengisis? Dan apa? Kok mengisis? Sajahe racune wis entek. Waduh. Pokoke ane ndamu wae ya sajahe ngono. Wah, niki nek mboten metu ra omong-omong. Lah kowe terus suwe-suwe gleleng. Ogah ana. Sunane metu ya omong. Omeng meneng wae. Hakane ya ora krasa.
Sunan metu ki kedhep apa ngapa? Podhem. Karo glinding. Glinding dasmu. Kowe bangeten kowe. Iki Kakang Antarja ora eling tak tambanane. Nek nganti ana apa-apa ndak malah ora prayoga. Nggih. Wah, gugu karepe dhewe. Mesti tok bantu Dimas. Heeh. Lah nganti kowe bantu karo Bagong karo Petruk. Mergo iki ora salah Kang. Aku nek karo wong ora salah ora bakal tumindak elek. Tur malah wonge tak bantu. Tur dasare Bagong ya ora kleru, Petruk ya ora kleru mergo mbelani bapakne. Rungokne kowe. Rameng waton gugu karo omongane Baladewa. Baladewa iki pancen ra seneng karo awake dhewe, Truk. Ha iya. Wis ngene wae Kang, saiki Kakang ambles bumi. Rasa ngetok nek dukane Siwa Mandura. Mulane tak kon ndelik. Lah Dimas arene ndi? Aku ya tak ambles bumi. Kowe aku lho wis urusan dhewe. Oh, pahit iki pisan. Mongko iki mung suwe kari dhewe berat iki, Truk. Sapa? Baladewa genah. Cilaka ora? Urusana dhewe. Aku karo Kakang Antarja tak ndelik sik. Mongko nek wis rampung perkarane aku tak bantu karo kowe, Gong. Arep bantu engko. Heeh. Ora saiki, ora. Atus kula mungsuh Prabu Baladewa, pikiran dhewe nggunakno akal pikirmu piye iso menang karo Siwa Mandura. Mergo aja nganti dingertarani yen aku ora mbelani karo Siwa Mandura, aku tak ndelik karo Kakang Garut Antarja. Matur-matur. Aku lek ngalor ngidul ketemune nang kene coro-coro. Wah, aku ki Patih Mandura kok ming cekekon nyekel wong edian-edian. Bareng ketemu Petruk karo Bagong. Ora iso ngampet guyu aku. Rupane ya pancen do apik-apik tenan. Ora. Hai! Patih ora nggih tata krama. Temu sapa-sapa antel sisan kowe. Muni ana. Wanggre sing guyok jejeli sandal cangkem. Gong ora kasar men sengit aku. Aduh ora iso ngampet aku. Waduh Bagong getake matane kaya arep cepling-cepling kok. Ora wedi nek gogrok matane. Waduh. Badhem apa, Gong? Botol AO. Mangkel AO. Ora percaya, Tru. Sirahe Pragota ki empuk berarti. Wah, setan. Patih dibandem botol sirahe. Weh, ora sopan kowe. Oh. Muni ya. Bandem seker. Seker. Iki apa? Seker kok ya entuk seker, Pak. Aku nek sangu werna-werna kok. Petruk, Nun. Mulih ora. Mboten kok ya bali nggih nek pun bareng Pandhawa mundi pustaka Jamus Lima Sada. Yen ngono aku sing meksa karo kowe. Oke, ajeng-ajak napa? Dajar, Gong. Yuk. Wis ora ana ampun nek. Yudu bendara ya ming tepung ngono wae. Ha iya. Kira-kira arep ngwedak dhewe diajar wong loro terus. Ya. Wah, ora wedi aku. Ora wedi. Bah. Ora wedi. Ora wedi ya, Truk. Padahal nggon aku ana lho cacile tak onone mati. Oh, medeni ora. Oh, mati lah. Jandak mati dening aku cencang jenggot kroncal-kroncal. Kualik ya ora apa.
Gong oke. Dar. Weh, ada. Oh. Mutar. Halo, Abu. Waduh. Gong. Sorry. Aku ana wong nyambut gawe ya sliwar-sliwer. Sing sliwar-sliwer iki sapa kene iki meneng wae kok padune niat kowe ora. Ya ora karang ya karang kleru saya abot ki sing tak nggo nuthuk ki gobek. Mampir ndasmu ora. Lara padake ora. Panusmani cacalan Petro kantong bolong. Bolongan Bagong, bolongan Petro. Ora minggat greten negara dasmu dadi apa wae mlayu le. Selesai. Arep ngopo saiki lho, Sinumandra wis nesu tenan duka tenan. Petro kantong bola ora minggat sing paning Prabu itu gredhe nenggala jeblok wetengmu. Jeblok tenan iki kok. Nenggala ampuh tenan. Ha kono terserah. Aku iki senengane ngono kuwi to. Ngene wae didum le. Oke. Sing maju kowe aku. Apike ki wangun-wangune sing maju kowe. Ah, celek. Kowe mung ngarep endo saka swasana kowe. Endo saka kahanan. Kowe ngerti ora sing disumbari mas apa? Ndara Baladewa ngendika piye? Ayo krunguku. Anu mari jalan Petro kantong bolong. Sing jeneng Petro kantong bolong ki sapa? Ora ana jeneng kok Bagong kantong bolong ki ora ana. Wis kono dinikmati. Aku tak ndelik terus wedi aku. Piye kuwi? Ora piye iki terakhir iki kowe. Waduh. Cilaka iki. Yo. Pak. Bapakku Semar. Aku ngerti, najan aku matur saka kene ning bapak mesti midanget. Mergo bapak ki wong digdaya. Nek pancen bapak duwe niat bangun kayangan Petruk mbok kongkon minangka duta pengawakaning Semar Badrana ning Karangkadempel. Kanan kaya kene iki bapak mesti mbantu karo Petruk kantong bolong. Ical wujuding Petruk ana nata mandura.
Nek ora tak pethukke kok sembrono, nek tak pethukke aku mesti tekaning pati. Nek ora tak pethukke bapak penjangkane ora bakal kelakon. Kalah cacak menang cacak gong. Ceng. Kowe iki ngopo kowe iki? Menungsa ora tatanane. Wes sing arep nenggala bapakku kowe ya. Wah, kepro watu. Gong. Hei. Kosek. Iki sapa iki mbok dimatke? Baladewa ta iki? Baladewa dengkulmu mlocot. Ora aku iki dadi apa kok kowe nemu nyawang kok kaya. Kowe iki dadi Baladewa, Tru? Lho, tenane, tenan yakin. Sik. Wah, Petro. Sarunge mambu bensin. Aku dadi Baladewa to. Edan tenan wong gleleng tenan. Ora nyewa sandangan endi, Tru? Ora nyewa sandangan iki aku mung bengok ngucap dhewe, Pak, nek pancen kowe prisa, kowe nyen bapak krungu, aku tulungono. Lah kaya diserot bumi kok metungul meneh dadi kaya ngene iki. Wah, gleleng. Jagat Dewa Bathara jagat pangestu Koro. Bagong. Ah, lepareman iki. Ngarep kongkan-kongkon iki. Ponokan Bagong aja edan. Iki sapa ponokan Bagong? Prabu Baladewa. Lungguh ngisor. Nggih. Wah. Bagong. Nun. Baladewa bakal maju ning Pabaratan. Nggih. Golekno pusaka. Nggih. Mangkat dina iki. Nggih. Mangkat dina iki aja mlirik matamu. Nggih. Wah, jan aku kok ya wedi tenan to ya. Rasane kaya ngadep Baladewa tenan. Ora sak gedumelan cangkeme gewis. Nggih. Monggo sinuwun. Edan kowe. Kowe kurang ajar kowe. Wis tak weruh ana Baladewa bingkil, iya. Mbok menawa ajeng buka reparasi ndongake ganti. Nggih, wah. Wah, jan gleleng tenan. Niki napa nggen kula wau? Moh ora sudi. Gegeden. Iya. Kula nek ra semene iki ra tonjo Niki nggih. Yo, saentuke. Minggir. Nggih. Baladewa tak pethuke. Nggih, pamujimu tak jaluk. Nggih, kula dongak-dongake lepas oparane jembara kubure. Wong edan ora. Malah ngono-ngono lepas oparane jembara. Ayo, iki Nanendra Mantura Prabu Baladewa. Ayo, tak papake legane atiku, Pas. Lah iki apa iki? Iya kok ngedep kaca gedhang iki apa iki? Lah iki kok ngedep Baladewa apa iki? Ayo, amuk Suramrata, Jamrata imbang iki padha-padha. Nata Mantura Prabu Baladewa. Wah, setan. Suarane genah Petruk iki. Suarane genah Petruk iki. Ya, iki Baladewa Petruk. Lho kok iso dadi Baladewa iki piye iki? Ora kurang sewan sandangan Baladewa. Wah, nggo arepe dhewe. Iki Kyai Nenggala. Tamake Gunung Jugruk Segara Asat. Ya, iki Kyai Bendho tau nggo nyolong degan ping 3 ra konangan. Wah, mati tenan aku, mati tenan. Modar kowe. Yayi, sewu-sewu kalapatanipun ingkang Raka Tadah Wadana. Ngantos kula mboten saged amam bagi keparing Koko Prabu Mandura. Wekasan Koko Prabu nguja dhateng mubal babaling dedukan Satemah Petruk kantong bolong dipun dawahi Kyai Nenggala kendhang kapracondhang kontal kaprapal. Yayi kula nyuwun pamunten. Ngantos mboten saged meper dhateng mubal babaling kanepson wekasan Petruk kenging Kyai Nenggala kendhang kapracondhang kontal kaprapal mboten kula mangertosi wonten pundi dawuhipun Petruk.
Koko Prabu mestinipun boten mekaten lumadining lelampahan ngemuti bilih Panakawan Petruk menika tasih Panakawan Paduka piyambak menawi ngantos wonten dedukanipun Kyai Semar Badranaya lajeng sinten ingkang badhe tanggel jawab inggih Yayi namung mugi parenga enggalih anampi dhateng atur kula pangandika Paduka ingkang kados pundi Yayi jagat menika dadosa paseksen menawi Yayi Prabu maringaken ngampil pustaka Jamus Lima Sada minangka tumbal wadaring negaring Ndorowati mangke menawi ingkang raka sampun kepareng ngamadhangaken kawontenan negaring Ndorowati tumunten kula sowan dhateng negaring Ngamarta ngunduraken pustaka Jamus Lima Sada sepisan angka kalih kula ingkang sagah ngupaya wonten pundi durungipun Petruk kanthong bolong Yayi ing Katri kumulung mangrempak ing wadya Kurdagara Kurdagara reka giri-giri Koko Prabu pangandika Paduka menika saestu menapa wonten jamak limaripun menapa wonten kelampanipun kula ujar lelamisan dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa menawi kula mekaten monggo pustaka Jamus kula aturi anampi menawi negari Ndorowati sampun ketingal padhang kula suwun kanthi sanget Paduka pareng ngupaya wonten pundi durungipun Petruk inggih ngestaken dawuh Koko Prabu Mandura nggih kula nyuwun pamit lho si Adiar tindak menyang endi kula badhe damel srana padhang lelampahan negari Ndorowati mangke menawi kula sampun kepareng damel padhang tumunten kula ngunduraken pusaka sinambi angampiri Paduka Kanjeng Koko Prabu nderekaken kondur dhateng Mandura ngono Kresna inggih ning aja goro ya Yayi Prabu mboten Koko Prabu kula nyuwun pamit yo sing ati-ati Yayi tumunten latih maringaken lan kula nyuwun pamit Koko Prabu monggo kula aturi nampi pustaka Jamus Miang Jimat kelima Sada Kresna sinayeng manggelung mintonaken dewi kramanira kang kumitirane ngasta kang kumitirane ngastane ngasta Setyaki wonten timbalan lah kok dadi ora kaya adat sabene pendak-pendak pun ngakang rawuh ning Praja Ngamarta mesti entuk panembrama ingkang banget gawe bombong penggaling pun ngakang nanging iki kok kaya ora sabat sabene kok pating celinguk Werkudara sajake ora kuwawa adu tumandeng ing netra kelawan pun kakang Arjuna mung tumungkul Yayi Aji mboten kawiyos pangandikanipun Koko Prabu Mandura wonten menapa Gusti to kowe aja gawe bingung Kresna kowe aja gawe bingung lagi wae mungkur lah kok dadi kowe sowan maneh ana ing Praja Ngamarta si Adirawuh maneh malah sajake tambuh perkara iki kowe lagi wae mungkur saka negara Ngamarta nggawa pustaka Jamus Lima Sada ingkang wigati bakal kinarya nambak rengkaning praja malah pun kakang mbok tinggal ning papan kene jaremu yen wis rampung gone nambak rengkaning praja si Adi bakal nganti lawan pun kakang lah kok malah si Adi tekan rawuh ning papan kene meneh mekaten kok Prabu yo Setyaki wonten timbalan wis ngerti aku wonten menapa iki ana Surya kembar ingkang mojokake lawan Nating Ndorowati Werkudara nggih
Sing gedhe pangapura nyuwun Kakang ora ndang lawan Siadi. Yayaji kula wonten paring ngadhawuh. Nyuwun pangapunten menawi kula mboten ndang lawan panjenengan. Nanging kula badhe ndangu dhateng kadang kula panengah inggih menika pun Arjuna kepareng paduka Kanjeng Koko Prabu. Janaka wonten timbalan. Yen liyane pun Kakang ora bakal percaya, nanging yen Siadi pun Kakang kumandel. Merga kandeling kapercayanku Arjuna ing ngendi ana pun Kakang ing kono ana Siadi. Upama kembang kelawan sarine, upama geni kalawan urupe. Marata coba ayo. Presanana sarana jati permana, tegese permana jati paningal batin. Sing mboyong saka Jamus Limasada kuwi pun Kakang apa dudu Janaka? Koko Prabu ketiwasan Koko Prabu. Boten nginten babar pisan. Bilih negari Ngamarta kadatengan telik Mangindrajala. Durjana ingkang dusta pustaka Jamus Limasada mimba paduka Kanjeng Koko Prabu. Werkudara, nggih. Siadi wis mireng to? Dudu caping pun Kakang nang ngature Adi Mulanang Madukara. Dadi ora pun Kakang bakal golek utawa pun Kakang ora bakal gawe perkara iki. Nanging iki mau ature adimu panengah ing ngandhake ingkang mbeta pustaka Jamus Limasada kuwi dudu pun Kakang. Nanging pancen ana menungsa ingkang madha rupa kelawan nata Ndrawati, Werkudara. Arep dikaya ngapa? Werkudara ngeri wong utuh apa anane? Apa sing tak weruhi ya kuwi ingkang dadi kasunyatan. Monggo tak sawang. Sing boyong pustaka Jamus Limasada kuwi Kresna kakangku. Perkara kuwi nganggo aling-aling Janaka sakarepmu. Ning sing boyong pusaka wujude Kresna, baline pusaka ya saka kowe. Ora iso gawe baline pusaka. Wah, ora sudi ngakang kadang tuwa karo kowe. Tak pikir-pikir Werkudara kae nadyan wong dosa, wong kau. Nadyan wong mloho nanging ngucape sarwa bener. Apa yang kedadian ning negara Ngamarta iki pancen wujude Yai Prabu ing boyong pustaka Jamus Limasada. Mula nadyan kanthi aling-aling Janaka. Aku ora bakal percaya baline pusaka saka kowe. Yen nganti ora iso gawe bali ning pusaka negara Ngamarta pustaka Jamus Limasada, kowe mirang-mirangke pun Kakang. Kowe ngisen-isenke Nata Mandura sebab aku tekan kene iki sing nganti Siadi, sing ngajak Siadi. Ora iso gawe padang ora sudi ngadang taruna karo kowe Kresna. Arjuna wonten paring ngadhawuh. Ya pancen kudu kaya ngene lelakon iki kudu tak sandang. Mula wajibe penandang kuwi mung disandang. Inggih. Lelakon kuwi adile mung dilakoni, kasinggihan mekaten. Kepareng paduka, ayo budal ning Karang Kadempel. Sowan Kakang Semar. Iya. Merga Semar kuwi ora iso digagapi. Semar kuwi ngguyu durung karuan seneng atine, Semar kuwi nangis durung karuan seneng utawa sedih atine. Inggih. Nyun mangapura marang Kakang Semar, sawise kuwi apa kang didhawuhke dening Kakang Nayantaka? Kowe karo aku mung nyendikani dawuhing Kakang Nayantaka. Swawi Koko Prabu kula dherekaken Setyaki wonten dawuh tak tinggal yo. Nggih, wis waken.